unboxing lan nyepil berkat kundangan karo berkat wewean Kabumi. Iya yo cah, iki berkatku olehan terteran Kabumi. Bener iki sing tok wewean Kabumi iki tanggaku, tapi didumno tangga-tanggane sampai wong rolas siji. Coba bayangno yo cah, wewehane ku akeh sepiro sampai didumno buntel-buntelan koyok ngene. Iki mono wewean teko bisane yo cah. Dadi nek weweh iki sak dunan buka berkat wewean Kabumi, saiki genti buka berkat kundangan. Nek sing bungkuse godhong iki berkat kundangan weton cah. Lho iya cah, esuk-esuk wis entuk berkat rong buntel. Ngene iki lho, marai aku ora do masak. Yo ngene iki cah ning desa diluk-diluk entuk berkat, apa gak utah berase. Ora masak ae wis wareg. Go karo lawane antrahane ngene, tak didili lah kok enake cah. Petak pangan sik berkat eteran Kabumi. Lah nek ning nggonem piye cah? Ana apa ora berkat buntelan kaya ngene iki? Halah lah kiraan mangan kowe ora tak tawani lah yo cah. Ayo gek ndang mangan. Lak lesu.